Iki isi kowe ngerti hatine ibuke? Iya. Kowe bayar apa ora? Bayar iki. Oke. 1, 2, 3. Senyum. Tune kowe ngerti Tresnoku nomor 1 Penak elet ngomble janji kowe tega nglarani ayo Pak Dim Ya terima kasih buat bunda-bunda matur sembah nuwun. Terima kasih buat semuanya. Ayo balik kandang. Oke, Bu Willy terima kasih banyak. Sudah ya Bu ya. Apa lagi? Bahagiamu. Amat di sana nih. Tak urutane tak usahake aku ora masalah yen kon berjuang sing penting aku bahagia ending singkat yo sampai cetak kurang apa leku mertahanake kowe malah ngapoti liyane kowe malah milih wong kae jebol aku anggap sepele. Ya ampun, Mas kamu ternodai Mas. Valaras, pasukan dapur yang punya DPR. Ayo teh. Hari-hari rasane kecewa berat. Yuk. Sopo wong sing ora mantel rasane koyo dis
pengen joget lho, gede parani isin. Ayo Duri. Jebule mong baleni kisinan terulang lagi. Dolanan bola bali wis kapusan, janji manis nalika awal pacaran, dadi badut tak lakoni, dadi payung wis ngalami, kaduk los ora mungkin, cinta tak pasrahne Gusti. Bisa nyanyi Di Palaras, ayo Terang pokok di jantung. ayo Bass Audio Sound System. Legernya Indonesia yo. ayo Kerja solo. ayo nggak usah malu-malu, masih ikut jam. Pikiran bahagiamu Yo. koyo-koyo duweni wis kadung hati. Jebule mong baleni bener Lah, yo gak? iki. Kisinan terus. Sikaco. Sikat ler. Sampai bawah. Iya. Nalika awal pacaran, dadi badut tak lakoni, dadi payung wis ngalami. Los ora mikir, cinta tak pasrahne Gusti. Spesial yang punya dapur, masuk ke dapur, joget dong. Sampai sana ya Matun ya. Masuk yo. Maton, pasukan dapur. Sikat yang ini. Bojomu sesuk tasiliye, yen pena ora tak baleke, tak jajal mung seminggu wae. Ya boleh. Yen pena ora tak baleke. So Bojomu sesuk tak silie. Yen rapi nata balene. oh Yen tak jajal seminggu wae. piye? Yen penak yo tak jaluk ya nu. Tak jajale tak komuri tak ngarep. Karo lumah karo mur. Yen pancen penak tak silie. Bojomu tak anggo selawase di Palaran. Maton. Sampai bawah yo. Juga spesial kagem panitia. Bojomu sesuk tak silie. Yen pancen penak tak baleni. Tak jajale sadina wae. Terus Yen penak ora tak
Pakde mau nyanyi? Ayo nyanyi. Video bayar lah. Padang suara. Bagus setya rumaksa nolong asasa biare karateka Kadya puspita ing nendra anjakapi tresna Monggo. Yo. Angen-angenku lelono tawang miteri tanpa watanan aku nembus marang kabagyan para manis sinaman. Ayo Pakde, asik. Pakde sapa sing Pakde. Paring asma bapak sinten iki?